pimpinan Desa Jati Gembel nggih menika Mbah Lurah Budi. Hah, mendaulat panjenengan. Nggih. Didampingi Cos, dampingi. Napa Mbah Kamsir alah mboten candredeg kula pun mboten nyatek kok, Mbah. Nggih kena nggih. Alah mboten sangoten. Kalau diparingi Mbah Lurah. Lah jane alah ngene iki apa yo penak. Ah, Mbah Wo ugi maringi lho Mbah Wo. Mbah Wo nggih. Ya Allah mboten sangeten iki Mbah ya Allah marah. Nggih matur nuwun. Mari lintune lho ngeten iki mengke. Bilang piye ning Mbah Wo kalian Mbah Lurah? Mbah Lurah riyin. Ayo 1 2 3. Matur sembah Mbah Lurah. Lah ning Mbah Wo Lukita. Mbah Wo Lukita. Matur suwun Mbah Wo Lukita. Yo. Langsung bladal. Langsung share meleh ya ampun. Nyata dikelompokne kok disumbangne ning masjid. Tenane Cos aja budek. Joget-geti lho. Iki mangke alhamdulillah pone numpuk 500 ajeng kula deleh masjid. Dadi awakmu diparingi Mbah Lurah, kuwi mbok dono driyake mbok amalke ning masjid. Nggih tak titipke masjid, Mas. Lho, apik kowe Cos dadi kowe ngamal ana masjid. Nggih engko tak titipke masjid, engko subuh tak jipuk. Aku kur titip Mas ora ngamal, wong aku dhewe kere tak rewang dadi banci kok. Kowe ngono kuwi ditulis karo malaikat. Dicatet kocluk. Terus bar kuwi aku moro Mas, tak delok tulisane. Heeh. Tak busak. Mbok ganti apa? Tak ganti yo ben ngono. Tapi konangan karo malaikat neh. Dibusak neh yo bene diganti tetep iya ngono. Terus aku tekone. Mbok hapus. Tak rek-rek. Nggih, Pak Kamsir menika lagune menapa dawuh saking Mbah Lurah? Nggih, Mbah Lurah, monggo Mbah Lurah. Oh, ngaten iki. Pak Kamsir senengane demenan, gendaan ya ampun. Lagu Cos lagu. Mike sing wireless. Niki Mbah. Nggih, langsung dangdut menapa ngagem bawa Mbah Kamsir? Oh nggih, monggo. Slendro patete 9 Mas Agus. Majing. Monggo Mbah Kamsir. Sesideman. Kula tak wiwitane. Wiwitane. Jalannya suantan kon sekol. Walah ngusahe kok ya. Kali Mbak Nur mandhap Mbak Nur. Matur Mbak nuwun Mbah Lurah, berkah barokah sehat selalu. Wah, jan piyayi iki ora kaya Mbah Budi estu. Enake mesem karo guyu. Nuwun sewu niki diapit nggih, Mbah. Nggih. Diapit apa? Diapit apa? Malah kecepet. Niki ke piye to jane niki? Iki pancuran kula teng mriki, sendang kapit pancuran ngoten nggih. Heeh. Nggih to? Iki pancuran banyune Kula sendang, bening. niki pancuran, niki nggih pancuran. Ya Mbah Kamsir banyune bening. Nek nggonmu. Nggon aku bruklak. Malah wis ra metu ya. Masa mboten metu kula tokne riyene, Mbah. Ampun. Maksudnya masa pancurane ra metu banyune. Aduh, Boten koyo mengguyon. Wiwitane, Mbah Kamsir. Andara sang pake. Minum ya bagus kang olah budaya. Sowan menang kutha Gading. Bendara wis kayung selendang kuning kang saking oke. Bubar iki mengko tetep incus joget sing apik. Kaget niki lho Pak Mas Agung. Dalang. Dalem. Aku ke Mbah langsung lenggah gitu. kesane Mbah Kamsir.